nyanyi karo awakmu lho. Wis enek 4 tahun lho, kleru wae gumun aku. Sing marai tahun iki apa ae, Bos? 1000 kutha kok ya iso. Pirang tahun? Ono siji loro kae. 1000 kutha 2 tahun lho lambemu. Setecu ya ngono. Setecu setahun ra iso iki lho wis enek 6 sasi lho kowe ra iso-iso. Kleru terus. Kleru terus. Nek ra kleru ya ora lucu lho, Mas. Ya wis. Ya kuwi nek aja diomongne. Tapi lak tambal ban iso lho ya. Oh iya, lagu Tambal ban lho. Oh, nek Permintaan tambal ban tadi lho pengalaman. dari pacare iso tenan lho ya. Iso Mas. Nek tambal ban iso pengalaman aku. Aku lho, bendino aku nambal ban ning omah Mas. Ora lagu. Lagune lho, Mas. Lagu. Emak jedor, gitu loh, iso ya? Iya. Amsenan anu apa ke? Melodi. Melodi, bas aku kendang wis Mas. Meneng Mas rokokan sik wis. Leren. Nek iso sampeyan istirahat ning jero ya, Mas. Iya bener. Atasane ngono maksudnya. Ayo coba. Icik ya. Besku mulih Siap. Aku ora iki, Cil.